Assalamualaikum guys, nih aku mau gawe tepung roti. Cara membuat tepung roti dari sisahan roti, yora sisa sih, kiki anu kulit roti tawar. Kan aku ini bar gawe agar-agar nggo roti tawar. Tapi kan iki kulitnya ini kiki nggak kenal, nek digawe agar-agar pelangi utawa zebra marak kewarnane pucet. Nah iki timbang mubazir meh tak gawe tepung roti. Nah iki mau wis tak panggang. Wis tak panggang ya iki. Emane mah timbang mubazir iki iso jumbuak iki panganan angel nek golek. Ya, wis kan. Nah, bar ngono. Ini iki. Lo, tapi ya iki menceng ngono. Nah, iya tau iki. Wis ngono ya. Aja tiba kowe. Alah, iki priye to? Lek ora mlebu, ora jodone ta iki. Nah. Alah, iki priye to mbok de? Wis ya. Tak blender. Nah, teman-teman, seperti ini ya hasilnya ya, tepung roti tawar. Iki aku setiap ada sisahan ini nggak tak buang, tak umpet-umpetnya tak sesel-sesel kene njur kotangku. Soalnya apa? Ini ono gunane nek aku pengen masak koyo ayam Kentucky, opo tempe Kentucky ngono iki. Nyunggu iki tepung roti iki, turahan tepung roti ngene iki. Nah, iki ngono aku nek meh tak dinggung goreng baru tak ayai ya wis ngenehi ilmu nih aku nek pengen tiru-tiru ilmuku sing pok men iki yo urip nduk tengah segoro ki wong ngene kudune duwe ilmu kudune duwe pikiran iku kudu menjelajah teko ndi-ndi. Nah iki baru wis yo ilmune sing kedua ketiga keempat kelima sampai 100 ki ngene ilmune nek wong-wong sing rada-rada kurang metu ngene iki. Ya wis, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jo kapok yo. Iki piye nek nutul ra kena. Alah, yo HP-ne bosok ngene iki.